ugeng sadurunge to met langsung mangan duwe panyumono wong sajagat kaya manyo katenteman kahajat kang sartoki memulan kamulyan layak ping esuk hamu parang kadempel ini penjake padha gatel jagune padha taung iki ana tekane mantan dewa Swelogiri ora muhut tegese biyen Senopatine Sri Rama Wijaya duk nalika nguruk ing negara Ngalengka Anoman ya Senggana Senggana padha becik sak kamu ana ing landes iki Anoman inggih Iyai Nirboyo Nirsaksaya sawanipun kula pun Senggana labang para wonten masa paduka Kyai Mayataka saderengipun kemarang kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sambah modho paduka Kyai iya Anoman wis sakoko bener becik akaya bogong Birawa jroning nama pangestu wae tangan ya Anoman inggih kula mundi saengga jimantir besar kula kejaba kan saka mangkono nitrik saka lengering netra jaiting netra kang sarpata kuning wimbo semune ana bab ini bakal kok andhake kawan Semar Bajamaya iya mboten-mboten ingkang badhe kula suwun keterangan kejawi namung paduka Kyai Semar Bajamaya ing Magepokan kelawan kahanan kula menika Kyai sasampunipun sembah kula Sri Rama Wijaya sampun nurut wonten kasih dan jati pun Anoman nggih pun Senggana kadidene kelangan gondela Kyai keparang kula nyuwun dawuh sasampunipun kula ngabdi dumateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya ngantos paripurna kang satengen sinuwun sampun munggah wonten tempat suci salajengipun kula badhe ngabdi dhateng sinten kula Anoman iki dadi wewadine Gusti ingkang kaya jagat kang durung bisa tak babarake ning cetane genake wis Anoman biyen ngabdi marang titising Sang Hyang Wisnu Bathara jeneng sira bakale ya nitis marang pamongan ingkang ketitisan Sang Hyang Wisnu ngabet Kyai ya nek Semar durung bisa kandha sapa ta pamongan utawa piyayi mau nek Anoman kudu budidaya lan makati Kayung Gegono Aresang Ramandaya Pati Risang Ramandaya Pati Ana yaksa gung sangrana namane wil kapaksi
sejati jroning waris wajah ulang tanpa tuwa mina jala aku mung iso paring didikan dina samangku dewa wis ngenake rapat paripurna ana ing gedung kadewan kayangan bakal ngudunake kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Purba sejati. Wahyu Purba sejati ya pancen kaya mangkono lah. Pengen bakal tumurun ana ing Astana Ganda Madana. Astana Ganda Madana kuwi papan pesareane para leluhur yen para leluhur ing negara Mandura. Kula kang saka Mangkono, kowe lele dango ana kono ya sekono. Kowe lele dango ana kono mbok menawa kodrate Gusti kowe bakal entuk pengayoman. Oh nggih, iya. Padang kelawangan raos sing manah kula kanthi regu ing kalbu parangga nyuwun pamit saha nyuwun tambrek pangestu ya Semar Bojana kula badhe lelendang wonten ing Astana Ganda Madana ing pamrih supados kula saged dadi asrama antuk pengayoman sejati sasampunipun atur sing Prabu Wijaya kula sedaya sing akeh.
ya diwo ya bakal piratan kaya gini rumahku ing wanci panglong kepapane obor sewu padang petrawangan nggon Gusti Dadan Sandane Kyai Semar Bodono yang nyokok oke sing ngundangke dadi jangan wong tanah Jawa ya dina samangku anoman supaya tetugur ana ing sakiwa tengening Kastono Gondo Madono papan pesariane para leluhur ing negara Mandura dina samangku prasetyane ngabdi sumaing senggana ya anoman ora bakal lumuk saka papan iki lamun tok durung antuk papan pengayoman kasato nggo ngabdi nutukake marang jarane kawangan
Pati Sunare dinapit gunung temah temlaku sorot lembayung sumanggrad ban socane nganggo rapuh maratos sunaring duwan tarako tinampi sirape praja Dwarawati mamok datang lokal kami tinggal gilar-gilar punang sirap lakuan mangkulaken sorote baik Patunggo Pati kami nyebut asmaning Gusti Ing Mahawelas kang sarana asih amor wanilar buka mondo di pedai puniko kain kokat di dosa kudu eko marang sami jimadi liwih dosa 10 purmo kawinitan sanajan tato kathah lain Jawa dene kaunggulan ing angkasa kasangga ing pratiri kapiting samudra parang dene kathah ing samyagara laras maning dadakan di gumaling praja Dwarawati ya sinebut ing negara Dwaraka marmo patut minangka panggonan ing saredya berkukuncur kali sakus lan antuk kalih 1000 panjangkep sedoso dasar golongan panjang para kamunjuk pasir mungkir gemah ripah loh jinawi kerto toto Purharjo awet kasembuh pangali bawani sang toto Prabu Sri Bathara Kresna ya sang Prabu Danardono Janardono ya sang Narayana nalika semono anampi praptani rengken rongkeng Mandura Prabu Baladewa sigra kapiyuk perlakuan Manindra kekalih dadang tetanggihan nggih Raden Samba datang ngantun Senopati gedheng anggul-anggul kekuatan negara Dwaraka sang Bima Kunting ya sang Arya Setyaki ingkang nguragan pasif bani para Wanjagala peghamben ablapar oksi doyong pancak sujine alun-alun Padrang Purayaga minangka parampita palamunta sang Lapa Danardono Semedar Sabda
bulun kaporo risan koro benar sahanan kita kita sehingga sahabat rumah cehelahan Iwan tangan kamu cepoin jempaya anak berminat ngomong Yeah.
pangono wong sak negara Dwarawati ingkang ongkos pisan panlirwa ngagungake wangsa puja puji syukur kang jero mantul baning Gusti ingkang monggo welas kang sarta monggo asih awit panjenengan ingkang kuswarang malibarake berkah kenikmatan marang umat sak jagat raya duka Prabu Koko Prabu dijemati besar ulun dunia pateng delapan Koko Prabu penjaring Mandura Sarwo Paduka marang ingkang kalaying Dwarawati ngaturaken pasegahan para kami perbagi mugi kunjung sandhang Padha Paduka njeng Koko Prabu ing Mandura kuwi adalah Rasno dalem ya Nirboyo Nirsansaya pratandhipun kakang bersih mawa makna ora nyandung Urubeda Sawijapa pun kakang budhal saka Makulon tumeka ana ing negara Dwarawati kinemuan karajan ora nyandung sakara-kara puja pangesawaning Kyai Dwarawati tak tampa bener becik akarya Bobong Birawa Joninala ora liwat puja pangesawanipun Kakang Mandura kunjuk Kyai Prabu Danardana inggih Koko Prabu Kerawanan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jojo rumeketing Mardaya Mimah ana raghaking kayuwanan mboten aku monggo kula jaraken lenggah ingkang kanthi parayogi matur nuwun weh jan aku tekan kene gak sore mau Kresna inggih lakar kados mekaten nyuwun pangapunten menawi kirang gupuh lungguh kang sarta suguh anggen kula manem Brama dumateng kalamu jingandika Koko Prabu Mandura ora ana sing turang anane mung luweh karo luweh byak semanak kala warga ing negara Dwarawati nggone manem Brama papanipun Kakang ing Mandura lajeng tekodhok medhot saka kendaraan langsung kon lungguh ning mburi kelir mangan sego dikung soto lahap pun akan ngantimbuh kaping pindho segone kurang ditambahi duduhe kurang ditambahi segane wah jadak mandeg lho inggih margaten yo Kresna ora prayoga duh ora ingkang putra ing marang Garuda kula pun wis mubrata inggih sombong ngaturaken pangabekti ing kunjung sandhang padha manipun Koko Prabu ing Mandura yo sombong wis mubrata anak anung anendita banyak panarimane Purwa ing Mandura ora iwak wis Purnamana nggih kula pun disenggo jemati besek kula pangabekti kula katur Koko Prabu sapa iki kula pun setyaki Bima Kunting nggih sareng Paduka ingkang rayi kula pun setyaki ngaturaken pangabekti mugi kunjung jagat Padha Paduka siap wis sak pompo bener becik ora liwat pengestune Kakang Mandura Tamanana kula pundi saya jepati besar kula awake sehat pangestunipun bojone ya waras pangestunipun anakmu ya sehat pangestunipun Koko Prabu Mandura keluarga tansah manjar bagas kewarasan apa sehat iki pendek anakmu iki piro sehat dalem anakmu iki piro namung tunggal anak tunggal kuwi kudu di luar lho cara wong Jawa iki jenenge ontang-anting ya kudu di luar lho wong Jawa kudu di luar iki wis sampe dawuh siji ya anakmu nggih kowe lanang to nggih kowe meko lanang nek nduk iku wedok jenengan yo kok yo aneh jenenge sapa ya dalem anakmu sing memper karo kowe sak wujud-wujude sak rupa-rupane jebres kowe anakmu lanange jenenge kula paringi tetenger Raden Songo Raden Songo nggih wah nek cara nggonku Mandura kono songo-songo iki kiyu-kiyu songo-songo itu menangan angka songo iki mesti menangan pamrih kula ya kados mekaten suatu anak kula menika saged kasih nang kandidat saben perang mesti menang kula paringi tetenger songo yo aku melu seneng aku melu bungah yen kowe duwe anakmu
jenenge wong tuwa ki menehi anak jeneng asma Kinarya Joko. Tegese wong tuwa jenenge anak ki mawa ketudangan, mawa pengarep-arep sing becik. Lah ngono sih iki bakal kados pekaten. Wong tuwa kuwi nek duwe anak, ketudangane mesti becik, ketudangane mesti apik. Lah nek wong tuwa duwe anak, ketudangane elek nang anak ku elek. Pamane anake lahir lanang, ora patek ganteng, belalah kuwi kulite ireng ngono. Lek udan yo anak kuwe cah bagus sing kuning-kuning dhewe. Muga-muga kowe besok dewasane dadi bocah sing guna ora iso bangsa lawan agama. Lah mesti ngono. Kuwi anak lanang, kowe anak wedok. Aku anak wedok rupane iki ra patek ayu. Nek jenenge wong tuwa kuwi mudang ning anak, mesti bangsa sing apik-apik, bangsa sing becik-becik. Anakku nduk cah ayu, muga-muga sok gedhe dadi bocah wadon sing iso dadi asrama piguna tumrap nusa bangsa lawan agama. Ora enek wong tuwa anak wedok dungane elek, pamane anakku nduk celek, muga-muga sok nek gedhe dadi begengek, ora enek. Ora enek. Dungane muni basa sing apik-apik. Raden songo. Kulo nek kira-kira duwe ki ubluk ki aja getak karo sing duwe ki songo-songo. Kowe ndi? Iki kesaken jauh. Sedaya pangan Bupati Kabupaten Mandura kula kesaken. Lah iya to, lah iya to. Jenenge anak iki lho basa sing apik. Ora sing becik-becik, slamet, rahayu, wilujeng. Ya aja ngawur kono ning nggonku kono. Nggonku enek lho. Enek wong kuwi duwe anak ning jenenge ngawur. Ngawur pripun? Ya ngawur. Sing ora ana apa jenenge artine ora ning tegese. Idul omah nggonku kono kuwi jenenge Pak Edi. Kuwi gaweane mancing. Edi dipun jenenge. Kuwi duwe anak lanang cenger. Dijenenge sapa? Dijenenge Kacuk Hernawa kuwi apik. Lare dhewe kae. Buendake bidange duwe anak wedok dijenenge sapa? Dijenenge Nunuk Derati. Kuwi apik. Ini ora kecelakaan. Kecelakaan pripun? Anake Pak Edi Kacuk Hernawa numpak sepeda motor sekolah. Anake Buendang sing jenenge Nunuk Derati iki sepeda motor saka kidul. Ning tengah perapatan rime blok tabrak. Luas sing roh sing do ngerti nek kecelakaan do alok sapa kae Kang sing tabrak nunuke Buendang ketabrak kacuke Pak Edi. Lah repot iki. Kuwi jenenge anak iki sing mawa karep mawa teges Raden Songo-songo iki duweni kamenangan ing wekasanipun Bapak Prabu. Piye Kresna? Sampun anggenipun rembugan kajuk. Wes. Menawi sampun monggo adilat lajeng Kang Satora dimajeng lenggahipun semunipun wonten migatos ingkang sinandi wonten tenging manah keparenga ingkang rayi Ndorowati sumedya kanggungaken jonggo pirengaken karna nyadong rumeteng sabda sabdanipun Bapak Prabu ing Mandura. Panon iki saking dawuh Kyai Kresna rasane ing donya
Negara Dwarawati puji syukur yen kok kabeh tansah kintulan kami jenengan bagas kewarasan lah sing mongko loro pun kakang aturake alam onan alam ki tembung lawas ana ki tegese kangen mergo sawetawis candra munggahe warsa ora bisa saged jagung kanthi patintis kanthi dene dina samangku lah kang sing angka 3 Bos. Nek perkara umur ki jek tuwek Baladewa. Laire biyen padha-padha putrane Kanjeng Rama Basudewa. Kuwi laire dhisik pun kakang. Pun kakang luwih mangsani nek perkara ngelmu lan kamruh isih dhuwur tresna, isih jero Danardana yen to katraju lawan pun kakang. Kula aku njaluk tulung, aku tak njaluk weruh lawan jeneng sira Kyai Kresna babagan napa? Babagan pangimpen. Babagan pangimpen Sumena. Nggih. Prabu Pasupenan menika pinerang dados sekawan. Dadi amat nggih. Kacakra Bawa Kasudarsana Kawasita kang sarta Kadara Dasih. Kacakra Bawa iki tegese gegambaran utawi pengangen-angen Kasudarsana contoh utawi tuladha Kawasita menika wansip utawi galiping pangeran Kadara Dasih kuwi maknane Kadara Dasih menika mawa makna isu ngimpi awan kedadeyan menika naminipun Kadara Dasih. Lah menawi pangimpen kala wau pinerang miturut wancingipun pinerang dados 3. Nek diperang miturut wektu diperang dadi 3 lakar kados mekaten. Apa? Titiyani Gandayani Puspatajam. Titiyani menika pangimpen ing wanci sore ingkang boten wonten maknanipun, boten wonten tegesipun cakala mangsa nglambrang, boten cetha ingkang dipun supenaken. Terus Gandayani menika pangimpen ing wanci tengah dalu. Menika kuwi boten wonten maknanipun, boten wonten tegesipun. Nah, ingkang cakala mangsa kumus, ingkang cakala mangsa kedadian menika Puspatajam. Puspatajam menika pangimpen ing wanci esuk barengi jagung luruh menika cakala mangsa kedadosan. Ngono ya Mas. Inggih. Pun sewu Prabu. Yen paduka nyuwun pirsa babagan pangimpen menapa paduka aku ngimpi nek aku bingung Mas. Brahmana rek mangusung yung ambreng kadhidharaning kaswa sehaning laku mematung Sang Gonta Wasrat Mojo Leng lalu manguwadi Suraya mangrangsang wayan Surya mangrangsang wayan Kumyo samara wayampo telung dina kepungkur tegese trihari kanggo sakawulipun Kakang Supena paduka Prabu Supena perkawis menapa kono sakwise Kanjeng Rama Prabu Basudewa Suwardi Seda puluhan tahun kepungkur babak pisan durung nate mrimpeni kawan pun Kakang Irwandra Takok telung dina kepungkur ana sajroning alam pangimpen mau panjenengane rawuh ana ing pasupenaning Baladewa mekaten Bapak Prabu yo aku dhewe bingung aku dhewe kaget rumangsaku yo kedadeyan ning bareng aku ngeleke mripat tinemone jebul ana ing alam pasupenan pas aku milih pas aku tangi kuwi barengi jago kluruk tegese iki nek diperang dadi pangimpen Puspatajam inggih lajeng wonten jroning pangimpen kula wau Kanjeng Rama Prabu Basudewa ngendika menapa ora omong apa-apa
ora ngomong apa-apa babat pisan sekejap rong kejap wae ora paling dawuh ya mung nyawang aku semune gelo nyang Baladewa nitik saka pasuryane pakasane salah langsung ilang iki ngimpi piye kabeh piye kok ruwet rawat wedi lamun kauningan maring sangambet mati saman dewi naradi bloko katurman kang ambedudi Koko Prabu piye kesok umaminipun paduka Koko Prabu kalenggan samangke mboten tindak dhateng negari Ndorowati kula sampun sowan wonten kadyantanipun Koko Prabu Mandura lho sebabe tanpa beda kaliyan Koko Prabu Mandura kula ugi supena dipun panggih kalawan Kanjeng Rama Basudewa ingkang sampun nurut wonten kasih Ganjati tanpa beda paduka Koko Prabu Kanjeng Rama ugi boten paring dawuh menapa-menapa semunipun kogel kagelaning galih dumateng pun tresna Ndorowati lah lek kaya ngono kuwi terus piye Kresna Koko Prabu nyuwun pangapunten sareng kula gondhang gandhengaken lawan piwulanging agama suci piwulanging Gusti ingkang akalya jagat ingkang lumuntur wonten ing kitab suci Wahyuning Ilahi tiyang ingkang sampun sedo menika lamun to kakubur menika dipun ganjel lempung ingkang didamel kados dening bunder ingkang winastan gelu gelu menika mawa teges wong mati kuwi sing ora tugel perkara telu siji amalin jariatin angka kalih ilmu sing pigunung utawa ilmu sing bermanfaat angka 3 dungane anak lanang sing saleh amalin jariatin upaminipun tasih gesang makapaken lemah kanggo papan pangibadah madyan ingkang kagungan siti kala wau sampun sedo yen papan kala tasih kanggo ibadah manembah para kurbaning Gusti tetanggu tasih angsa kunjungan ganjaran enteng-enteni dosanipun manika wonten ing alam padang angka kalih ilmu sing triguna ilmu sing bermanfaat upaminipun tasih gesang dados guru ngaji marai dumateng para siswa panipun maca kitab suci kamutu guru ngaji kala sampun sedo yen murid-muride tasih gestok kang sareng tasih nindakaken maca kitab suci Wahyuning Ilahi menika ditasih angsa kunjungan ganjaran lah ingkang angka 3 para wali dungane anak lanang sing saleh dungane anak lanang sing saleh menika ingkang saged nyuwargane dumateng wong tuwa ingkang sampun sedo
kula kaliyan paduka anggenipun dados nalindra kathah perkawis ingkang kedah dipun rampungaken ingkang magepokan kelawan kaprajan kang sapa magepokan kelawan pripun carane supados para warga ing negara Mandura kang sapa Ndorowati manggih mulya sejati ning wadi supe ndongake dhumateng wong tuwa sing wis sedo ora iya ya tertantu tandune utama diwiti tetap dadi panggobaning wadya tentreming ati wadya tentreming ati Robi kili bali-bali gaya para kambuma kamangro bayani sondok ndongake dhumateng tiyang sepuh ing sampun sido bener kowe kesowe mila saking menika rek paduka sampun tindak wonten negari Ndorowati mriki niki mangke badhe kula kanthi sesarengan sowan dhateng pasareanipun para pepundhen boten ngemungaken Kanjeng Rama Prabu Basudewa klebet para leluhur negari Mandura kula panjenengan dipun lairaken wonten bumi Mandura saderengipun kula kalawan panjenengan tasih wonten para leluhur kaki danyang Nyai Danyang ingkang sampun murun kasih Danjati ing asmane sampun jinempana ing angin Cingandi ing Awiyat kula panjenengan kedah ndongake dhumateng para leluhur tanpa beda warga desa ingkang ngamontenaken upacara bersih desa sedaya ndongake dhumateng para leluhuripun nyuwun dhumateng purbane Gusti ingkang kakalya jagat supados para leluhur ingkang sampun murun wonten kasih Danjati dipun ngapura kalepatanipun dipun papanaken wonten kasuwargan ngono ya Mas nggih dadi dina samangko paduka badhe kula kanthi dhateng Astana Gandha Pradana ndonga sesarengan nyuwun dhumateng purbane Gusti ingkang kakalya jagat supados dadi jalaran